kata Ustaz. Apa kata Ustaz? Apa kata Ustaz? Jadi begitu dipun tuduhaken ganjarane kaula mukmin siji napa urip tentunya dijauhkan dari materi, dari dunia, hidupnya fakir atau miskin, sementara ujian teko bertubi-tubi. Lu sing mukmin kok dicoba ngene karo pangeran. Lajeng Gusti Allah suruh membuka kepada para malaikat, malaikat yang lain kira-kira begitu nggih. Monggo bukakno ganjarane kawula mukmin. Begitu para malaikat sing protes wau, semerap ganjaran si mukmin yang melimpah. Ya pun Gusti mboten napa-napa pas musibah dunyane mboten napa-napa. Dibanding napa ganjarane teng akhirat. Karena itu dipendawakan semua apa yang menimpa, ujian yang menimpa kepada seorang yang beriman itu ganjaran, ganjaran sampai kena eri ngono lho, itu wis ganjaran misalnya. Bukan kok sia-sia, ganjaran. Ini pemenang kena ujian fakir ya ganjaran. Maksudnya pun dipendawakan setiap apa yang mengena pada mukmin itu ganjaran. Aja ngresuloh, apalagi ngresuloh nang manungso. Seakan-akan madulno nomponge kejahatan Allah kepada dia. Lek madulno sesama manusia, aku lu kurang apa lek patang kok sik dicoba ngene karo pangeran. Ya ono ya ini kok sik melarat ae. Nggih. Salah ngono loro bolak-balik gentenan penyakit teko. Ya eman-eman. Ujian itu pahala semua. Lale awak mau ngeresulo sambat nang manusia ya entek ganjarane. Wis kena musibah gak oleh ganjaran. Kan rugi. Padahal dipun dawaken kena eri ngono lho kok wis ganjaran bisa. Ini. Karena itulah ketika Kanjeng Nabi dawuh dzalika fadlullah yu'ti man yasha. Itulah anugerah Allah yang diberikan kepada siapa saja yang dikehendaki oleh Allah. Itu apa cara pangeran? Cara saat ini istilah yang apa hak prerogatif pangeran. Jadi ono wong golongane sahabat-sahabat sing melarat. Lapor teng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, dzaba ahlud dzur bi ujurihim. Wong sing duwe dunya akeh wis berangkat dhisik karo nggawa ganjarane. Mereka kami salat, mereka juga salat. Kami puasa, mereka juga puasa. Mereka sedekah kula gak iso. Mereka haji kula gak iso. Mereka berangkat jihad dengan bekal yang ada kula gak iso. Atilah kalah kula niki. Wis melarat ganjarane kalahnya. Terus Kanjeng Nabi dawuh, nek kon gelem wiridan maca tasbih tahmid takbir ping 33 mari sembahyang, iku padha karo ganjarane wong sing sugi-sugi sing amale akeh iku. Ya pun enak pun cukup maca tasbih tahmid takbir Allahu Akbar subhanallah alhamdulillah Allahu Akbar ping 33 ganjarane padha karo wong sugi sing berjuang, sing sodako, sing haji, zakat. Seneng tiang-tiang sing fukorok masakin. Kan kere-kere sing suki-suki kerungu. Kok enak uno. Kini mergawe kesel. Kok kono ganjarane podo karo kini. Akhirnya pun sing suki-suki melok-melok. Melok-melok biritan. Maca tasbih, tahmid takbir ping 33 mari sholat. Nah, lah malik kalah mana tiang fakir-fakir ini. Lapar dan Kanjeng Nabi. Tiang-tiang konco-konco saya suki-suki melok-melok beritan Kanjeng Nabi. Nak kalah ulang.
Terus Nabi jawab, zalika fadlullah yu'tihi mayyasha. Itulah anugerah Allah, diberikan kepada siapapun yang dikehendaki oleh Allah. Niki akeh-akeh ustaz memahami dawuh niki, ya wis kon trimo lah, wis iku wis pandeme pangeran. Dadi wong sugih wis amale akeh, haji, jihad, sedekah, zakat dan sebagainya, wong fakir gak iso. Wong fakir dikek ijazah kongkon wiridan, wong sugih ya melok wiridan bisa. Ya wis nasibmu wis kon dadi wong sing kalah. Wis iku hak pengiaran wis memberi kelebihan kepada orang-orang yang kaya, wis uripe gak sumpek, ganjarane akeh. Okay.